Nggih, matur sewu Mulya Agung. Sarone dipun tambahi volume nggih. Matur sewu, saron. Wonten ing Surya 12 wulan 9 warsa 2023 sengkuyung kalian para kadang Mulya Agung Profesional Audio wonten Eka Jaya Bebek Lighting ugi makarya sarengan para kadang Adina Laras. Yeah.
bareng kawula hambuka ibarane adicara ingkang dalu menika kanthi bismillah alhamdulillah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam taklim, salam sejahtera, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Kota kersane poro sesepuh, pini sepuh, poro pepunden Romo Yai Bunya Intasa Sumanding, Kitab Suci Wahyuning Ilahi, poro pangemban, pangembating projo, miho satrio satri negari, minoko pandom, pandoming poro kawula dasa ingkepantes sinudarsono. Oke ngaturaken wilujeng dalu saking para tamu undangan kakung wa putri ingkang sampun sami rawuh makempal manunggal menika papan. Rumataning puja sedaya saking Gusti kamurbeng dumati Gusti Kama welas muasih Gusti Allah. Ingkang kajiwulane kasira dumateng kula iki panjenengan. Katitik-titik kalenggahan netepi darmaning agesang wonten pargane agung prastawa punika. Wonton balewismu bopo batu kotela ibu Yahmi wonton suryo kali welas wulan songo warso kali wuti kolikur nyuwun nyuwun dongo pangestu dumateng poro tamu sutresno eka syamun makempal marunggal menekopan katipikan tok karajan dan kumularing bagas kuarasan amin amin ya rubbal alamin. Sholawat soho salam mugi tansah lumintu lumintir dumateng titah linangkung parutan patuladan umat sejeket Raden Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam lumebar keluarga soho sakgiyoning para sahabatipun amin amin ya rabbal alamin amit nuwun sewu met pasang kalimat tabik boleh saking keluarga ageng bobo paduka adalah ibu Yahmi akhiripun gak diajat gak ada gawe polokramakan putra putri kinasih aja mereka Roro Ayu Didin Pratiwi pikantuk kalian Roko Mas Muhammad Irfan putra kinasih saking Bopo Haji Jamil dela ibu Siti Aminah Kademangan Blitar mugia ginipun bubrayan pikantuk kan Greng Gusti lantas keluarga ingkang adem ayem jenjem turun manem koyak mimilan lindungno sehingga kalian Gusti atau sakin keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah di dunia akhirat amin amin ya rabbal alamin. Oke wirakan balik para kadang campur sari adina laras sakin alatan sido mulyo ingkang para sani kejo mereka Roko Mas Jujuk Sodolono oke makaryo sarengan sekuyung wonten sakin para kadang mulyo mulyo agung profesional audio saking Abah Marsom saking Bendosari ugi wonten Eka Jaya video syuting katron Agung Panuwun ugi ingkang maring kasempurnaan jam mriku wonten Bebek Lighting katron Agung Panuwun ika taun niku saking para kadang Adina Laras Hambayong Mbakyu Mbakyu Widyawati setunggal kali tiga sekawan gangsal enam pitu wolu Eka kos tunggal aja mereka wonten tunggalipun Widyawati gemah ripah loh jinawi yok wong ayu jekare pola gawe penuju wonten sasana pergelaran Denti Osin ugi angka ingkang kalih aja mereka wonten Intan Berlian ugi asal ingkang mereka wonten Lisa Arsya Ambarwati salam budaya salam pambuka salam all artis Adina Laras we
Thank you.
Jos. Salam pambuka sang para kadang adina laras mugi wonten setunggal kali tiga sekawan widyawati. Insyaallah kang mari jas pripun kunjur matur panjenengan susipun keluarga ageng saking Bapak Paduka Tala Ibu Yami ugi saking warga masyarakat Mendosari Katembangan Katuran Agung Panuwun. Ugi kunjuk dumateng dulur-dulur kadang biodo, ugi para sinuman, para juluati, kerabat dekat sanak kadang sanak pamili. Engkang sampun maring sungguyung mugi saged dadosaken catatan amal ibadah engkang solih-solihah engkang akhlakul karimah. Nggih, amin amin ya rabbal alamin. Ugi katon agung panuwun. Engkang saking mulia aku ugi wonten Eka Jaya video syuting, ugi wonten Bebek Lighting yang menjadi satu kesatuan satu rangkaian untuk malam hari ini di hajat yang megah nan mewah. Wonten Balai Wisma Bapak Paduka Tala Ibu Yami ajeng menika programaken putra putri kinase Mbak Yudi Din Pratiwi kalian Mas Muhammad Irfan. Nggih. Mugi-mugi tansah berkah ugi barokah. Ugi jampining saya utawi pengobat rasa lelah kunjuk dumateng dulur-dulur kateng biodo ugi para sesepuh ingkang sampun sami lenggah wonten ing papan binaraan ugi sugeng midhetaken sugeng bersani saking para kadang campur sari adina laras wonten mulya agung Bebek Lighting ugi wonten Eka Jaya video syuting juga bisa disaksikan langsung kalau enggak salah Java Official. Betul, oke. Java Official ini bisa dicari channelnya untuk di YouTube bisa melihat langsung. Oke, kucuk di patepan jadikan ikan dobleko para tamu dan kakung ma putri iko sampun sami rawuh makempal manunggal menopan katuran agung panuwun setunggalipun widyawati mari jas perlu kunjung patepan jengen jenggar yang paling gaya berjuwa desa sopor gelaran yuk wong ayu gemah ripah loh jinawi denti osin kucuk di patepan jadikan adina laras tetos. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pilih jendalu Mas Keno. Pilih jendalu good night. Oh good night barang. Lulusan UI. Wah lah aku kelahiran Eropa ya aku kutu bahasanya biaya jen. Kutu hap hop nung ham lai tung hap kong. Oh aku sing bilang yang nyong nyong cung cung cek. Hahaha. Sindan mau ketoknya kurang ngeki obatnya. Nyapa? Kleru gitu obatnya. Orang rumah saku ki kue lucu ngono loh nyawang rai itu pales ngono loh. Artinya ngono ya. Wajah pales barang yang geopo pales sih. Kaya ngono lah. Sementing dawa lah ya. Buat diganti rupa boyo ngono. Sementing dawa. Ngaturakan mulut jendalu kagem poro bapak ibu pertamu dangan sedoyo ingkang dinenggahan kan di sekecau waduh. Mas mbak orang. Eh? Mas mbak Mas mbak ya wes bakalnya tadi bapak-bapak karo ibu-ibu lapor mas amur nganggo rabi. Orang nganggo rapi. Ya ana sing ora, ana sing rapi. Ya aja ngono, le yo le iso semua manusia itu diciptakan untuk berpasang-pasangan. Ya le awakmu pasangane no wedhus. Wis sambune penguk biacin. Lho, sik aku takok. Nyapa? Pipi, pipine wong wedok iki ning endi? Ning dhuwur. Lah, pipine wedhus. Pas muka pas tengah-tengah. Lek pipine wedhus ning endi? Pipine wedhus ning ngisor. Glamber. Salah. Piye? Pipine wedhus ning mburi. Kok ning mburi? Madhep rono. Madhep rono. Mbo. Jeroh ta? Ya iki. Ketoke wedhuse iki lho. Ah, wedhus wedok ya iki, padha. Oh, wedhuse aku wedok. Iya, ora apa-apa kok kasih larang. Jasoan dalemipun Bapak. Jasoan dalemipun Bapak Paduka Dela Ibu Yami, aja menika programaken putra putri kinase. Mbak Didin kalian Mas Irfan. Irfan. Amin. Mugi-mugi temanten kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal diparingi putra utawi putri ingkang soleh-soleha. Rezekine akeh Mas berlimpah amin. Selalu berkah barokah. Langgeng abadi. Panjang yuswa sak keluarga besar. Terus apa tak terpisahkan yo? Sampai maut yang menjemput. Iya, sekian selamanya ora usah kegiwang godo. Amin. Tapi jajal tok yo aja sampai ding. Ora sida aku wani aneh-aneh. Mundak dawa mundak gedhi. Apa nih? Manteni wong loro lho.
mantan waloro tak urus iki. Maksud iki dawa rejekine. Oh, dawa rejekine. Oke. Okay. Kadang kala wong bangun balai wisma iki ora ora kok gampang penak-penak terus, kadang enak susahe. Oh, enak susahe. Wong mulo iki kudu yo enak senenge, yo enak sabare, tapi aja lali ikhtiar. Iya. Lek sampean ketoke nganu mulus-mulus aja lho rumah tanggamu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Heeh. Ketoke pasangan istrimu itu cocok lho. Wah, tapi kok bar kok kene ketoke tukaran kok. Barang alus ketoke ya istrimu. Alus saiki engko mulih aku kasar ketoke. Oh, kasar. Lah apa ndelok YouTube aku gandeng kowe ya. Oh, ngono. Ya ora apa-apa ketoke wong aku tak utak tak lengkap iku lho dadi lanang. Tapi kan gedhi kene. Gedhi kene? Ya kene kok bancelan kok ya. Saiki kan usum ganjel to, ganjel to, ganjel to ngono. Tapi ombo kono. Ambo kono. Ya ora apa-apa, engko tak ciutne to. Eh ngapa rono rene? Aku gerah. Kok gerah to sini? Tak ipitin. Apa nembang dhisik. Oh, nembang dhisik. Engko tak WA. Lho, kan aku gandrung to, gandrung cah iki lho. Oh, gandrung aku. Dus ini lho. Rene. Gandrung bebek yo. Rene yo. Wangel ora mocah. Tak keplekne ngene engko. Sinden kocluk. Awak dhewe kan ben kaya Upin dan Ipin. Oh. Heeh. Mergo kae wis ora iso mlebu TV Indonesia. Ngomong sapa? Lah omongku ngono lho, kowe iki budek kok piye? Kena omongku, ben awak dhewe iki ganteni Upin dan Ipin. Awak dhewe jenenge Upil dan Ipil. Aku wis oleh sak budekan bengi iki. Alhamdulillah. Lha kok madhep rono ben kaya. Jenengan pun, Pak, sak budekan monggo. Pak, kula kali Mas Kenot pun kados mimi lan mie ayam nggih. Nyapa? Lah kowe obah kerupuk-kerupuk. Kok kerupuk-kerupuk lho, Bang? Biasa obah iki. Kowe aja omong. Iya, iya. Biacoke. Ora ngerti ngada ya jamu ning ngono enek konoane lho. Kuwi bene sehat bergas waras ngono lho. Saiki ayo nembang. Wah. Mangkane PDM Surwadang saiki tutup. Nyapa? Lah pindah kene. Gua blok iki ra ngerti wae jampelane. Jampelan ngene iki. Wedo mae lek ndasku tak lengkapi dadi lanang kok. Wis tak nembang. Yo, yo, aku saiki kancan ono ning kene, ya ben ketok wajah elek iki kaya ngene iki ning donya. Lek kabeh wong ning kene iki sing kakung-kakung iki bagus-bagus. Lah, omong sapa? Meng kowe tok sing elek. Wah, aku elek elek wae ketunggale kok. Iya. Ya, Pak ya. Pak Lijeng Dalu, Pak. Bapakane lho. Aku ngejak bolo. Ojo mok padakne kaya ngono iki lho. Bapake bi aku sik ra umum kok kowe kaya tembelek. Siaran langsung lho, Nyok. Ora apa-apa. Java? Official. Java official channelnya mohon didudul, subret. Terus ndelok awake dhewe. Subscribe. Like and share. Sorry wong Eropa. Oh, iya. Nembang sik ya, Mas. Karepmu, Dok. Jan. Kok rasane kopi wong gendeng sito iki mati ra mati urip ra urip e. Ujuk dumateng bapake teng mriko. Anjir, wis entalung nggih, Pak. Aduh, ketok sisian bokongku ngene lho sing semak, semak. Sing kono. Sing mereka nggih wilujeng dalu bapak ibu sedaya ingkang ngajeng nggih. Lha sing ngono, mak nggih, mak cengeng-cengeng lho. Mak wilujeng dalu, Mak. Iya, aku tak nembang sik timbang we tak didul kok mburi lho. Jan kok bodine trek. Kok trek to tosa. Oh iya. Kayak Mas Kempol nggih rawuh. Mas wilujeng dalu ingkang ketemen rawuh, semangga linenggahan kan is kece. Nggih, monggo Mas Kempol bebale budo tambul nggih budal nggih ya. Yo. Kuma ya raja angin liwat tak kerontot ya so paribasan iki ning Tegalan ngono lho, Dik. Nyawang sawah, nyawang tanduran. Jan koyok keset yo, Mas. Eh? Keset ka lho, keset sidi lho. Kaset. Oh, kaset ganti tibake. Pacul. Samane awak dhewe tenan beda, Mas. Amin rene.
trenyoh manuk perintah bablas mio hamulan jangkrik aku tetene patung ini sindian sitok iki yo nyapa to sak lumrahe widowati lumrahe sindian sing umume ngono lho wis ndak minat aku gila ketut nih barang gila. Wicara. Oh wicara, lengku. Curu awan mang nih kayaknya bisa. Enggih, kamas titis. Alah, sini, sini. Sing sabar ya, sini ya. Gini ya, toh. Kaya ngono ya wis bedudul loro lho. Bagus-bagus pisan. Piro? Karo aku Mas yo karo Banci nduwe anak lho rumah sammu. Wah, ra ketang ra nek ndase kabeh. Liwate ngendi? Ya rahasia aku tak WA. Oh iya. Kesusu rame. Ya ya. Ngawi. Cakut cukup. Mreng dasar kau ruhi mumpuni India anu paribasan si Rami kayak Preti Sinta. Yo, bacot ke dek. Wos merah ino sumirat cepet
lek senggak kecepet. Penak ya Mas, kecepeti. Alah. Aku 10.000 nambah 5.000 budal iki. Lah. Sing sebelah kono wis HO wis ora sabar. Heeh, sing sisih tengen HO. Tak lebokne ya Mas. Lho, apane? Saiki opo engko bengi? Yo saiki. Penak poro. Mulyo Agung Profesional Audio Kantor Naga Imanuwun Eka Jaya. Bebek like this. Konco-konco Adina Laras, Kang Mas. Nggih. Lanjut, nggih. Nek jenengan lanjutaken. Nggih, monggo aku juga undangan. Iya. Yo, tak lungguhne ya. Eh. Eh. Oleh salam. Sopo? Saking ibu-ibu. Mak, I love you. Nggih. Nyuwun tembangan saking ikang goreng sekul. Oh, goreng sekul. Nyuwun tembang napa, Mas? Apa, Mang? Yo lali aku ya. Nggih. Loro ati. Kok babek blimbing. Loro ati. Aku tuwek dhewe lemateni ye. Oh iya, paling ora iki sing nompari joto. Yo yo, ngono lho. Aku enggak njaluk apa-apa e. Wis mek gur apa, Dek? Nyun kopi. Turu dikek kopi to? Aja seru-seru to, Mas, keting aku koyo ngene sebel. Ora sinden ora yoga kok ngremis. Aku kira ngarani, yo mek pantese ngono lho. Lah. Ini kita harus kadung demes karo ngombe kopi lah. Loh, nyambut gawe durung njaluk kopi. Yo karo dengar-dengar kan ngombe kopi boleh.
nggih, amit nuwun sewu saking bapak ibu juru lati ngapunten mak nggih anu enten bubuk mboten enten gulane nggih wonten wong nggih kopi mawon nggih nggih oh sing tunggale pahit niki nggih nggih ngapunten mak pun ngrepotne mak mawon nggih ngapunten wah iki ugi katon lujeng rawuh dumateng sagunging pertamundhaan kagung paputri ingkang sampun sami rawuh semoga Pak juga tadi kan sampun sumadyo sami panjenengan ingkang dipun rabi kanthi marduri penggale sinambi dedaran sinambi bidhatan kening campur sayu tembang dangdut sangi por kadang adina laras juga berbagai menu yang sudah tersedia untuk malam hari ini juga silakan pilih sesuai dengan selera Anda. Ugi sinambi dedaran sinambi bidhatan sangi por kadang adina laras ugi sekuyung wonten mulya agung profesional audio ugi mbok bilang mengke wonten gustar ugi bintang tamu jam menika wonten Cak Yudo CS nggih tadi perantosi ugi mbok bilih saking para tamu dan ugi saking dulur-dulur kadang biodo ugi saking kerabat dekat mbok bilih mengke ngersakake tetembangan utawi duet kolaborasi kalian Adin Laras ugi saking para widawati kawula semanggaaken nggih nambah regeng suasana ingkang dalem menika wonten jatipun Bopo Paduka adalah Ibu Yahmi nggih saking pertamu dan kakak mau putri Sunggalipun Widyawati saking lautan bumi Trenggalek mongah-mongah tur kimplah-kimplah yo wong ayu cekare polagaan menuju wonten sasa gelaran Intan Berlian Adina Laras Sindiane jan jan yo yo nyapa padha pernah saya tak garap sik sabar mbledeh klambi entar kegedean makane mbledeh yo urung nyapa-nyapa lho mbledeh kabeh oh yo padahal urung diongkek karo pertamu undangan yo pripun Kang Mas alhamdulillah Mbak Yu tinimbalan saking keluarga ageng bapak paduka adalah Ibu Yahmi kok usek iki nyapa to yo ora anteng ki lho delok entuk tanganku sing bondone mburi ki lho ben nyandi-nyandi tangane siap brak. Dah, yo ngono siap gerak, lu nang siap. Bingung aku lagi ngene. Tegak. Apa yang ngomong dada depan kan gak enak tuh ya. Tegak, gerak. Mic di depan mulut. Kok enak apa enak tau baris mic di depan mulut. Terus nyanyar orang yang utung mikur orang di baris saya saiki. Manut terus aku manut karo komandan klepon. Apa kenton? Eh? Apa? Alek. Lah kenton. Aku enggak meneng ngono lho. Ora kok ngomong apa? Komandan klepon. Nyapa kok. Leru tuh kuwi memang pelenton. Eh ora, sampean tau enggak muni ngono. Pelenton. Ayo. Aku. Siap, gerak. Siap. Hadap ke depan, gerak. Hadap ke samping kiri, gerak. Kiri kono lho. Wis. Terus nyapa? Pengen roh apa? Bu, kopine dereng. Oh, Bu. Kopine dintasi niki. Oh, nggih, lho kalau malah seru-seru. Nyapa? Kopi ini saya digodok nih banyu. Leza sama dia okay. Ngerti jani. Ngatur aga Lujeng Rawo, kunjung di batang baru tamu undangan. Sugeng dalu, Mendosari. Bapak Ibu Sudirman. Apa ngerti kini? Mendosari. Oh Mendosari. Nah ini kok Bapak Paduka. Uki wonten Mas Karji, alhamdulillah. Uki saking poro sepuh, bini sepuh, ya sampun sami rawuh ngedalu menika. Dari yang tadi kagem pinanten sarimbit, ya jaman Mbak Didin kalian Mbak Mas Irfan. Ndang ditunggak niku sembuh wae mbokono apa terus yo. Aku tak bagian amin ngono wis tandang ngomong. Yo iki sing becek yo sira. Lambene sampean gendane tiga apa? Ngomong. Lah iya. MC ya. Model co. Heeh, co. Nggih. Aku mau co ngono tok. Iya. Mugi-mugi anggenipun bangun Balai Wisma, anggenipun bebrayan, anggenipun program kami
pikantuk anugerah Gusti. Terus keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fi dunya wal akhirat. Paribasane mong Jawa kaya mimi lan mintuno alhamdulillah atau tutut jenjem termen manem. Kayo mamae sampean. Nggih Pak Sur, lujeng dalu heh. Kayo omamae sampean. Alhamdulillah omahku ambruk mburi. Oh, lho kok ambruk. Lah mireng kok sakone. Ya dibangun neh. Mangane bar mulih. Mangane bar mulih kok kene engko tak bangun sesuk. Karo sapa? Mbak Batu. Nggih. Waduh. Aku ngono. Oke. Nggih. Wes iki aku kan nyanyi. Oke, menangkani para tamu undangan ingkang sampun sami rawuh ingkang sisi kanan. Nggih, Bapak. Sugeng midhangetaken nggih campur sari Adina Laras semangka. Oke, wonten Eka Jaya video syuting. Oh iya, Eka Jaya video syuting terus apa nah ya, Mam? Mulya Agung Profesional Audio. Oh, Mulya Agung Profesional Audio. Apa nah? Ublek lan Dimar Bebek Lighting. Oh, Ublek lan endi ta bebek endi terusan? Oh, kuwi. Oh, alah kuwi mau bebek. Bocah ganteng sing tak omong nek pindhone. Inji.
poh. Seliramu. Masuk lho, masuk. Ora, seliramu goyang. Sing disawang bapak-bapak iki kok gelungane. Apa? Gelungane ngisor. Oh, gelungane loro to. Pripun, pripun? Pripun? Mbak sinten? Monggo, monggo. Lah, pripun? Kula sumanggaaken, monggo, monggo. Mbok pilih saking para sepuh ini sepuh iki dalem nika sampun pakempal manunggal ping papan boleh ngersakaken tetembangan. Kalau sumanggaaken, sinten bapa, monggo. Kuyang pargoi pantura. Eje. Mugia saged damel jambining sayah kujuk dumateng dengan panjenengan nggih. Ika dalem nika ika sampun maring sungguyung ugi sugeng ngayahi jejiban sugeng ngayahi pakaryan kujuk dumateng panjenengan saking dulur-dulur kadang piyoto para sinuman ugi para julati sungguyung wonten hajatipun ugi saking bapa paduka dela ibu Yahmi mugi-mugi tansah berkah ugi juga barokah nggih. Amin amin ya rabbal alamin. Oke wonten pamurutan tembang saking ibu-ibu wonten ing dapur nggih wau loro ati insyaallah saged pinangkani saking para kadang adina laras ugi wonten mulya agung profesional audio Eka Jaya video shooting ugi wonten bebek lighting juga bisa disaksikan langsung dari channelnya Java Official tapi jangan lupa subscribe like and share ya untuk Anda semuanya kucur mata panjenengan. Semoga terus kecakan akan ibu daran, buat bila saya berburu sakit daran, mungkin boleh ngerasakan tembangan, utawi duet kalian ada di nalaras, kau lo semangga akan. Yuk, Wong Ayu, Lisa, Arsya, Adina, Laras. Duwe kene WA IG IG duwe. Lah sing cet awakmu mung sapa? Oh iya ya. Teko telat mang. Inje katuraken sugeng dalu tamu undangan kang sami rawuh nggih monggo. Kula jeng dalu alhamdulillah. Inje masyaallah tamune Banyu Mili yo Mas Kena. Usah Banyu Mili pito? Lho pito? Salah. Apane sih Banyu Mili? Isak sirku to. Oh iya. Lho apa sing mili? Oh iya kono sing matur aku nek magur mung ngetut ke bayi. Sak menikah hajatipun pernikahan. Oke. Kula kramaken putra kinasih jam menika Mbak Didin kalian Mbak Mas Didin. Irfan. Nggih. Doa kagem teman-teman kekali mugi dados teman-teman ikang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Terus mugi langgeng. Amin. Mugi enggak diparingi momongan ingkang sami. Amin amin amin. Tentunya. Mugi hajatipun saking Bapak Paduka adalah Ibu Yahmi ugi tansah pikantuk berkah ugi barokah. Alhamdulillah sedayanipun pikantuk kesegeran sehat lancar rezeki pun nggih amin amin ya rabbal alamin. Oke mbok pilih sange para tamu undangan iki sange para sesepuh mbok pilih mengke ngersakake tetembangan duet oke Allah semanggaaken nggih monggo sinten wong kadose Pak Ompong ngoten nggih lha nggih Pak sinten piantune kang pundi nggih oke monggo monggo Mas Lamin Mas Lamin. Wah, saking ngawi. Wah, berarti ngawi. Lagi ngawi, pundi. Ngawi nih tuh pundi nih Pak. Ngawi. Monggo Pak Men. Pak. Monggo kalau semangga akan Pak. Pak Lamin, Pak Lamir apa Pak Lamir? Pak Min. Pak Min, jadi kan ngawi, ngawi nggih. Nggih. Ngawi nih tuh pundi nih ojo kok bacot ke, petalan. Piye to Mas? Ngawi. Ngawi ini pun. Lah yo ngono. Sebelah pundi? Ngawi. Waru wong nggih. Kale niku Indomaret sing nembe dibangun gendeng ini. Sandinge. Oh nggih. Oh nggih.
Kale grone Pak Man pundine? Wah, wow, celak mriku. Nggih. Tenanan ora? Karo Pak Man. Pak Man nggih. Piantune kang pundi to? Nika lho. Pak Min. Nika lho. Lah, kuwi lho. Nggih. Kasumanggaaken Pak Min monggo. Monggo Pak Min. Mbok pilih nembang kalau semanggaaken mbok pilih duet. Monggo. Masa kula nggih nyusul jenengan mriku. Monggo Pak Min. Boyo. Pak Min. Mbok pilih duet nggih semanggaaken semonggo. Woi. Min. Siramu aja mengkono. Itu Mas. Engko dengke jamaah ngono. Aku wae sing ngono ya. Ya ono Mas jasa garet rene Mas. Es. Woi, es. Monggo, Pak Min. Ayo Pak Min. Alasane juga tape. Kon nyanyi yo juga tape, mundut tape. Monggo Pak Min. Ayo Pak Min, monggo. Monggo. Supporte Mas. Gila yo. Kasumangga. Monggo. Perwakilanipun. Tepuk tangan Bapak Ibu. Monggo. Nuwun kalau nuwun kula suwun berkepun sami Pak Min. Kula aturi jekar epalenggahan menuju atas asa pargelaran. Sesaran para kadang adina laras. Sekuyung wonten Mulya Agung Profesional Audio. Monggo. Oh, dereng mantun. Oke. Nggih. Nggih. Wonten. Pak Min. Pak Min kuwi tegese. Wah. Artine aku ngerti. Kok tisu lho kok wedakku luntur. Delok Mas warnanmu. Warnane. Lah kok abu-abu Mas. Lah aku. Iku nomor piro? Lah nggih sangka tebu ya. Pak Min dereng kersa nggih niki Pak Min. Nggih monggo Pak Min. Dereng nggih sampun. Oke Mas Karji mbok bilih ngersakaken tembangan kawula semanggaaken. Monggo niku Mas Karji. Monggo Kang Mas. Wo mboten nggih. Mboten nggih, Bu. Kene-kene diajeng monggo mari cas poripor saking para kadang adina laras. Mulya Agung Rumi Sunal Audio matur sembah. Monggo Pak Min. Monggo. Monggo. Niki mumpung tasik anget-anget, monggo. Sik mungah-mungah Mas ya. Oke, tasik mungah-mungah niki monggo. Jatahmu ya. Monggo Pak Min, titip nggih. Buat kapak-kapakne lho. Ayo Pak Min. Ditinggal.
Ayo Pak. Tarik sis. Goyang ngisor nuwur Pak Min. Pak Min empuk jeruk weh. Ayo Pak Min. Warung doyong Kang Mas, Banyuwangi saking keluarga Ngawi lagi nggih. Lalah. Dereng Pak Pak Min, tasik. Dilut. Lah wong tembange dereng mantun kok ya wis keseso kondur itu ya. Ayo. Wah, terus. Heeh, ya ngono, gelo to. Koyo ngene. Masyaallah. Sameneika wonten panyuwunanipun saking Bapak sinten niku wae nggih. Waru doyong Mas Kenot. Oke, menani pamburdan saking keluarga Ageng Ngawi ingkang dalem menika sampun rawuh nggih. Wonten Waru doyong nggih insyaallah dipun ratosi. Soalnya pun tembangan di bidangan insya Allah sakit poro kadang Adina Laras, oke? Oke, insya Allah, oke, sangke Adina Laras, oke, kolaborasi kalian Cak Yudo, oke? Oke, nonton Eka Jaya video shooting, jambineng saya, kujuk di patung panjenengan, buat pilih tetembangan, duet, kalian sedunggal, sangke widowati, kawalo semangga akan, oke? Sangke Adina Laras, jambineng saya kujuk di mateng keluarga ageng Ngawi Pak nggih. Ngawi pas. Oh nggih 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 nggih. Niki sing pun biasane nembang niku sinten bapa sinten monggo kawula semanggaken. Kula suwun berkah pun saking panjenengan. Monggo. Op, oh Bapak Kamto. Wo, Pak Kamto to. Oh nggih, monggo. Duet nggih. Monggo. Kulo suwun berkepun saking Bapak Kamto monggo. Sesae para kadang kadhe laras kula aturi jekan ing pelenggahan menuju wonten sasa pergelaran monggo Bapak Kamto mari kita semua berkunjung dhateng warga masyarakat Bendosari monggo monggo duet tembangin apa bebas monggo monggo oke wonten Ambarwati Adina Laras. Sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu. Anjir. Tebe-tebe saking pundi wae Bapak? Kula tuwebe. Saking pundi? Sumber Boto. Oh, Sumber Boto mriki mawon berarti. Kok ngertos? Lho ngertos to. Kula nggih biasane teng mriko, Pak. Oh, nggih. Aku tebang tebu lho, Mas. Kula sing nguli. Jenengan? Nggih, niki kaparingan asma Bapak sinten? Kamto. Bapak Kamto inggih. Tindak mriki kalih sinten Bapak? Kalih putrane. Kalih putrane inggih. Ibu mboten nderekaken? Nderek tapi pun langsung. Oh, sengaja inggih Bapak ken kondur rumiyin inggih. Niki badhe nembang napa Bapak? Pantun janda. Pantun janda piye? Piye piye? Angel. Niku mboten duet lho Pak, sing duet mawon inggih. Napa? Mboten apal. Mboten apal. Napa kula nyanyi jenengan joget? Oh, saged. Saged. Niki minangkani pamundutan saking ibu-ibu nggih, ngersakaken loro ati, Mas, loro ati loro nggih. Nggih, pripun lintune niku wau napa, Pak? Pantun janda wong niku mboten duwe tok. Sayange wis duwe. Lah niku sing duwe. Niku. Judulnya apa niku? Niku Jambu Alas. Oh nggih nggih nggih. Lah ngaten ket wau. Nggih. Kula batin tok marai.
Dalam? Kula batin tok dadi ra metu. Mboten metu lho, nyanyi kok di batin to, Pak. Nggih, monggo Adina Laras Jambu Alase Pak Kamto. Gedhi. Oh, gedhi alase ombo ra ya kira-kira. Ombo alas tebu okay. Ya. Nggih, sumangga Adina Laras. Mboten majeng kamera nggih. Eman-eman sampun nggih, Pak. Nggih, alhamdulillah sampun katon nggih Jambu Alase, Bapak. Mengke nyuwun lagu nopo? Nemu tapi mangke mawon. Oh, mangke mawon. Nggih niki gandeng Cak Yudha sampun siap niki.
Oh. Satu lagu lagi, nggih. Mas Kenat, gimana ini? Nemu. Nggih, matur suwun. Nggih, nemu matur suwun Gusti niku to, Pak. Sing nyanyi kula. Oh, nggih, kula mawon nggih. Nemu Mas Juju. Pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane. Dan kamu tadi tombo ngopati ati sing loro. Muka ikhlas nompo akan besok nanti. Monggo Bapak. Doi sing paling ngerti. Matur suwun nggih, Dato. Saking Ngawi.
Lagi yang berbotong ngawi. Nggih. Ngengkel pokoknya ngawi, Bang. Bung, ngendi raro pokoknya ngawi gitu ya. Oke, sesorengan berpokadang Eka Jaya Video Shooting ugi wonten Mulyo Agung Profesional Audio. Ayang panjenengan nonton tuh panjenengan tunggu aja menika wonten Gustar ugi bintang tamu Sugeng Amirsani saking Cak Yudo TS Adina Laras Dados. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera untuk semuanya. Mangan tempe rasane koyo mangan lawuh sate. Senajan saanane sing penting rokowe. Ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu. Susu sama cucu kowe ra bakal tak madu bunga tenan rasane lokak lagi gandrung tak perjuangke tekan janur melengkung kowe siji sijine aku bangga karo kowe. Wis gelem nopo apa anane tresnaku ra bakal mletre. Kowe aja sumelang tresnaku ra bakal ilang. Ibarat kaya kutoku Jogja kowe jeneng istimewa. Istimewa campur sari Adina Laras digoyang. Sama bakso tiga putra. Makan tempe rasane koyo mangan lawuh sate. Senajan saanane sing penting rokowe. Ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu. Susu sama cucu tresnaku rokowe ra bakal tak madu. Bunga tenan rasane wong kang lagi gandrung tak berjuangke tekan janur melengkung. Cicine aku bangga karo kowe. Dalam nopo opo anane tresnaku ra bakal mlete. Kowe aja sumelang tresnaku ra bakal ilang. Barat koyo kutoku Jogja kowe jen istimewa. Ibarat koyo kutoku Jogja kowe jen kompak bareng-bareng nyanyi yo. Sik,
malah jerit-jerit piye to iki? Ora teko semanaku. Heh, ora teko. Isin kadung ditutne wong akeh lho. Heh, kadung ditutne wong akeh kok. Engko berarti. Malah jerit-jerit to. Alhamdulillah luar biasa. Heeh, Pak Do. Malam hari ini bisa menghibur warga yang ada di sini. Paham ora? Apa? Awakmu nang kene iki nang gone sapa? Paham aku. Nang omahe sapa? Lho, Duka. Jare paham. Jare ngarep kamu wis paham. Paham. Wis jagongan karo tuan rumah. Sampun. Wis kenalan karo tuan rumah. Yo to piye to sampean? Sing di omahe jenenge sapa? Duka. Jare kenal kok. Jaremu kenal iki piye to? Kenal. Lah ya tuan rumah iki lho sapa? Lah ya Duka. Kenal ora jane? Kenal akrab aku. Wis kenalan. Kenalan. Sapet jagong. Sapet jagong yo mangan jajan bareng. Wis apa kuwi jenenge wis rokok-rokokan. Rokok-rokokan wong loro. Sapa sing di omah? Duka. Ora kenal anu kok iso. Eh, tak takokne iki kowe ora kenal kowe iki nyuwun sewu. Piye to kok tuan rumahe kenal Mbak sampean? Sapa tuan rumahe? Duka. Lah. Jare kenal sampean. Sing di omah lho sapa? Duka. Iya ta. Iki ya ora kenal tiba. Sing kene jajal sing kene. Ora kenal. Sing kene. Ora kenal. Pak iki lho ketok e kenal. Sampeyan tebang kali sing kagungan kerja, Pak. Tebang. Nah. Asmane sinten, Pak? Pak Duka. Paduka. Asmane? Paduka. Paduka. Ora lho jane iki Tuhan Yang Maha Esa anu no, ya ora ngono. Eh, oh sing di omah jenenge Pak Asmane sing kagungan kersa iki Pak Duka. Pak Duka. Pak Duka. Alias anake sapa jerat-jerit iki? Kayak paut iki mulai cah cilik-cilik tok ngene. Sing di omah iki Pak Duka. Pak Duka, juragan ndok. Iya. Bah mulih jelas digawani ndok iki. Hooh. Ndoke sapa? Ndoke Pak Duka. Ndoke Pak Duka mbok gawa mulih seneni Bu Yahmi kowe. Lah iya kok digawani. Seneng nek Pak Duka sangklir ngono kowe. Lho lho lho. Iki nang gone Pak Duka. Pak Duka. Juragan ndok. Ndok. Berarti mulih digawani. Ndok. Ndoke sapa? Pak Duka. Mboke Pak Duka arep mbok mulih. Iya no. Lah Bu Yahmi piye? Yo ben golek Pak Duka nah. Cengengesan rumangsaku juragan ndok alhamdulillah sewaning daleme Pak Duka iki dalam rangka hebat Mas. Istimewa tenan Mas. Iki netepi darmaning sepuh panjenengane Pak Paduka sarimbit Ibu Yahmi nikahne putrine Mbak Din Din kaya bel jenenge. Mbak sapa? Mbak Din Din. Din Din. Pratiwi pikantuk dengan Mas Muhammad wa Irfan. Pase. Pase. Putra dari Bapak Haji Jamil. Wah, ibune Siti Aminah. Sedekah. Eh, lah kok malah ngaji kowe iki? Lah bisane haji ya Pak Jamil. Oh, Pak Jamil. Alhamdulillah. Awake dhewe sowan rene ora langsung mlebu omah. Heeh. Dandan ngene Pak Teknar. Pak Teknar. Kono omahe. Koe iki ngene iki. Omahe kuno katik bangunan jati. Wah, istimewa sih lawasan. Sokone weruh. Nyapa? Tak kira lak diukir. Lah tibake. Tangan rayap lho. Kayu jati. Uh-uh. Tapi alhamdulillah jedinge ampuh, Mas. Wah, ampuhe piye, Pak Do? Lawange renek kancinge kok. Aku pipis bingung aku. Lah terus. Awak dinek didobrak kon jaba ta? Oh iya. Akhire aku nguyuh ngene terus sikilku tengene nyengkal lawang ngene. Lho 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 lho. Nek lanang iso lah nek wedok pran jlembret kabeh kowe. Ya alhamdulillah. Langsung jujuk ning daleme Pak Paduka ternyata Duka. Orangnya hebat, orangnya luar biasa, supel, jelalah karo aku ya isik dulure dhewe. Apa iya? Lho, sedulur persaudaraan setia hati terate oh. Padha wargane dek piye to kowe. Mulane aku neng kene iki wis blas gak mikir apa-apa. Lah, iya to, ibarate aku sowan gone Pak Duka iki padha karo gone dulurku dhewe, dadi wis ora mikir dhuwit. Dadi nek kon milih antarané dhuwit karo dulur, aku tetep milih. Pinter sampean. Ketok yo kompak karo wong-wong. Tapi ora nek gone Pak Duka kene. Piye? Hebat luar biasa. Uang hebat iki ra kaya Pak Tuka. Hebate. Kowe ngerti dhewe to? Heeh. Omahe sing sebelah kono awake dhewe nggon transit. Nggon transit. Bayuh jajanan iso metu kabeh. Tenan umbrukan jajan roti, gula, teh.
terus si kacang-kacang emang yo makan-makan ternak. Tumpuk-tumpuk. Kuwi lagi omahe sing arep. Sing arep. Durung sing kene kowe ro, sing tengah. Gobis, wortel, sayuran. Kacang lotho tumpuk-tumpuk kabeh. Wah, jedinge kowe ro, jedinge. Gumbal kumbane tumpuk-tumpuk. Enek daster, kotang, katok bareng sik repot urung sempat ngumbahi. Repot apa kok iso, tapi hebat yai kene-kene nek karo kowe sakrap kabeh. Sotone jan seweger tenan kok. Apa iya? Weruh wis sing nyoto sapa? Sapa, Mas? Mbok Dami. Wah, Mbok Dami. Oh, iya iya iya. Sing masak wis ngerti ora? Tukang Padang sapa? Yusuti. Leres to, Bu? Yusuti, Bu. Lah, apal aku. Alah, alah, alah. Oh. Bagian korah-korah, bagian isah-isah weruh ora? Ora roh. Sing korah-korah sapa? Tombrut. Terkenal aku ning kene. Tombrut bola plek karo aku. Halah-halah, sing tukang mendem. Sapa? Cebuk. Bojone yuyem lho, blak-blak. Hai. Nek yo iso apal kabeh. Aku lecae nang kono. Apal aku tak tulis kok goblokmu lho. Ini luar biasa. Awake dhewe melu ndedonga, muga-muga ponang pinanganten Mbak Didin. Didin dengan Mas Muhammad Irfan menjadi keluarga yang bahagia, amin. Sejahtera, sakinah, mawadah dan warohmah, amin. Cepat mendapat momongan putra soleh putri soleha, amin. Bisa berguna bagi nusa bangsa dan agama Allahumma, amin. Iki nikah Mas, ya. Nikahi beda nek karo kawin. Loh beda nih? Nikahi ibaratnya kayak numpak pesawat. Kok iso nikah kayak numpak pesawat lek kawin? Kawin ibaratnya numpak bis. Lo. Iya ta? Nikah numpak pesawat. Numpak pesawat tuku tiket sik lagek numpak wi nikah. Lek kawin numpak bis. Numpak bis piye? Numpak sik lagek mbayar. Biasa. Sik balenono Mas. Balen. Nikahi kaya numpak pesawat. Numpak pesawat. Tuku tiket sik lagek numpak. Lek apa kawin? Kawin numpak bis. Carane numpak sik lagek mbayar. Ora percaya takok cebuk lho apal. Kulino iso bapa lowan masalah ini. Heeh. Iki hebat luar biasa. Nikah nuwun sewu Mas, kok aku ora sombong, ora umuk, ora pamer. Nikah itu adalah ibadah yang paling lama. Kok iso kaya ngono? Ha nek salat pol-pole 5 menit rampung. Iya, satu kali salat. Poso bulan Ramadan sesasi rampung. Sesasi. Tapi nek nikah, nikah itu diawali dengan ijab kabul. Nganti tekan puputing yuswa, nganti tekan mati, setiap detik, setiap menit, setiap jam kegiatane dicatet minangka ngamal ibadah. Kabeh kegiatane wong omah-omah dicatet minangka ngamal ibadah. Oh, umpamane. Umpamane, Mas. Kowe sing dadi Mbak Didin, aku dadi Mas Irfan. Iya. Mas Irfan arek budal nyambut gawe Mbak Didin salaman. Plek kok cium plek. Tangane sing lanang. Plek. Iki padha karo ngambung Hajar Aswad. Cium tangan salaman iki padha karo ngambung Hajar Aswad. Kuwi nek tangane wireng ndah ne aswate kaya apa kuwi. Lah dalah. Mulane dicatet ibadah aja meneh mung salaman. Awakmu tiap jemaah kok enekne sunah rasul, wong loro kok kikuk-kikuk atau atau berbuat yang tidak senonoh. Awakmu iki padha karo mateni setan cacahe 500 kuwi nek munggah pisan. Mbak Ayut berbuat tidak senono. Alah. Mateni setan kok. No? Mateni setan cacahe 500 nek munggah pisan. Munggah pindho mateni setan cacahe 1000, munggah ping 3 munggah set mateni setan cacahe 1500. Nek munggah medun munggah medun kuwi ngono kesetanen goblok. Wong kok iso iki nikah. Iya, nikah. Awakmu ndongane apa kanggo mantene? Ya gampang. Lho ndonga apa arep menehi apa kowe? Lho menehi apa lek kon menehi aku ya ampun no. Kok ampun wong rene iki golek malah kon weweh. Masyarakat kini ben kenal karo kowe, ikimu dicopot. Dadi kowe sapa ngerti awakmu kok bar mulih saka kene langsung dituku karo Pak Paduka. Iki termasuk contoh ndok. Iya ta. Api le sirahmu. Piye, Pak? Api ngene. Rasa nganggo blangkon kowe iki. Nganggo ngene lho madhepe rono. Karepku yo ben bagus kaya awakmu kok malah. Bagus apa wong rupamu kaya tutuk gula kowe iki. Nutuk raimu ya. Ora enak bagus-baguse belas kowe. Malah enak sing arahi lho, mbake ning arep dhek kurang ajar. Ya, bareng blangkone dibuka lho, ndase kaya lato-lato. Nyenyek mbak iki. Ngawur. Ngono mbak kowe. Aja kaya ngono mbak kowe. Cengengesan. Cengengesan. Rupamu ayu. Rupamu ayu. Aku seneng. Alah.
rupamu ayu aku seneng. Tidak boleh begitu. Awakmu sambutan. Mewakili Bapak Paduka. Mbok iya sambutan. Iso beras sambutan. Iso no. Sing apik. Kene iki daerah alim ulama, gedunge para kiai, gudange para santri. Sesepuh pini sepuh ya. Iya. Mulane tembung sak tembung kudu sing ati-ati. Iya. Omonganmu aja nganti nyakiti perasaane wong liya. Aja nyonyok atine. Bener. Tamu sing kepareng rawuh akeh iki iki pengin ngrungokne apa sing arep mbok omongne. Oh, kowe omong apa mesti masyarakat ngrungokne. Ngrungokne ulah, soalnya perhatian. Apa meneh iki ning daleme Pak Duko, kudu sing ati-ati. Iya. Ngarep dhewe barang iki termasuk ngene lho, apa? Aku iki ana nggon omong lho. Lah wis ndang ngomong kok iso. Goblok ora umum ngono kok. Ayo. Wa barakatuh. Alah alah iya. Kok wa barakatuh iki lho. Ngarepe ki lho apa ngono lho kok. Wa barakatuh. Iya iya. Ya yo ya yo piye. Enak lho cedak ngene iki malah noh gak entuk e piye kowe iki. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Loh, kuali, kuali. Kuwi, kuwi ngono lho ngono. Piye to ki? Lah jare kuali. Kuali maksudnya omonganmu lho, kuwi jawab salam ora ngucap salam. Piye to? Paham ora kowe? Jawab salam iki hukume apa? Hukume wajib. Wong ngucap salam sunah. Nah, lha aku tak disikne wajibnya apa salah aku? Piye to bocah iki piye to jane iki? Piye to kok gobloke jelas ning ngene? Piye piye wingi, Jang? Aku iki mangkel jawab salam. Heeh. Jawab salam iki hukume wajib. Wong ngucap salam sunah. Nek nah. Sunah karo wajib dhisikne wajib. Nah. Terus kowe? Lah aku tak jawab salam to. Kowe kunangan malaikat ditulis ngono wi. Tulis piye? Oh, celuk. Gobloke ra umum jelasne ra iso. Iya, ngene. Tang, tenanan iki. Tenanan. Sak muka dimae, Pak. Iya, iya. Rodok rene cedhek Pak. Rodok rene iki ku bengung nang kene. Iya. Ayo, Dang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hehehehe. Bah mesti lek ganggu nek. Sing ganggu sapa anu lehmu salam lho kliru. Muka dimah lho aku. Kuwi jenenge ora muka dimah tapi mukok-mukok ngono kuwi. Oh muka dimah bulet tae kowe iki. Bulet piye to? Jajal Jang, balenana. Mulane disemak lho. Tak semake iki lho. Bismillahirrahmanirrahim. Awalilah dengan basmalah cocok. Nah. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdalah ngegungke asmane Gusti. Lah iya bener. Bener nek iki. Assalatu wassalamu alaikum. Lah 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 lah. Pas iki lho kliru. Kudune assalatu wassalamu ala asrofil anbiya. Oh, lah kuwi lho Mas. Napa? Tibake kurang ambiyai kuwi lho. Kurang ambiyak ya untukmu. Kok tak biyaki dhewe wis. Biyaki dhewe, biyaki dhewe. Awake dhewe mewakili dari Bapak Paduka. Paduka. Nyanyi sapa ora? Lho bisa no nyanyi ya. Nona none no. Nona none no. Nona none no ne no ne no na none no. Isa tak kowe? Isa. Nona none no. Nona none no, nona none no, neno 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 neno, enek enek kupu, nona none no, alah alah kok iso, iki dol tinuku lho, lho dol tinuku, dol tinuku kudu iso, enek enek kupu, ayo dicekel, roh wong ayu, sing obah mung isor udel. Jarene ketan jebule telo oleh kenalan jebul anake Sumanto ben kerakot ndasmu kuwi kok cahyane bulan
kerajaan pucuk ing cemoro enak-enak rangkulan lah kok kleru moro tua banyu bengawan sinorot cahyane bulan enak-enak pacaran raiku dli slentak jaran turun neng gua kok enek jangkrik turun neng jaba raiku ditilat kirek jero kurungan kok enek manuk ora sarungan tak plinteng cahyane bulan ono kok jare iso lho kok iso borak kowe iki iso nek gak iso biar kita kenalan dengan Mbak penyanyi mumpung iki disiapi dengan Adinda apa iki jenenge Adina Laras jenenge angel men renek tulisan ditulis Adina Laras Adina Laras iki mumpung enak penyanyi sak mene mbane kowe iso mbedakne ora penyanyi iki perawan apa rondo lho penak mas apa lho ora iso kowe mesti ora iso prep iki penyanyi iki perawan apa wis duwe bojo kowe paham apa ora go neng dokter dicekne lho alah kesuwen digowo neng bidan ah kesuwen mas rumah sakit ora iso lho delok penyanyi perawan apa rondo takono karo aku carane piye golekno kodhok apa hubungane kodhok lho kodhok deleh ning ngarepe penyanyi umpamane mbak iki ya okay. Deleh ngarepe plek kodhok mesti suarane ngene piye peret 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 ya. Berarti jik perawan tapi nek kodok diparak nomor ini plek suaranya beda jelas wis duwe bojo kodok diparak nomor ini plek suaranya beda mas iya mas orok akhirnya kodok terus nyemplung mak belung lah saiki kodoknya mbah tekan saiki rung balik orang gini kodok yang nyapor yang jeruk kono. Wih lagi didelok saka kodok urung saka pipise loh kena yaan loh perawan karo duwe bojo kena didelok saka pipise yo siji iya lek perawan mah contohnya Mbak Ambar. Dimakan pipis yang jeding kono iya tak rungok nih suaranya enak piye mas tribel mas tribel berarti jik perawan oh. Suaranya ini mak perawan sebelahe weruh sebelahe suarane apik mas piye mas kaya wong nyigar keramik kaya wong graji keramik apa yo enek yo suarane kan mak ciet lho ketoke kok ngisor diunggahne mendhur ngene mak ciet wih pinter teko ngendi-ngendi kok ngisor diunggahne bareng tapi nek mbae sing tuwek kuwi lho nyapa mbae iki alah nguyuh bareng aku tak rungone suarane apik piye mak piok ngetokne apa langsung ceblok piok. Ya kita berhibur malam hari ini kita okay. Manfaatkan penyanyi-penyanyi. Mas Yuda. Kita Mbak Ambar dulu. Mbak Ambar. Tapi disiarne dulu. Oke. Aku dadi MC. Iya. Awakmu dadi Eko ya. Oh Eko. Eko iso kan? Bisa. Nerokne MC. Podo kudu podo MC. Oke okay, siap kan? Iya. Baiklah para bapak-bapak. Pak. Ibu-ibu. Bu. Hadirin sekalian. Yan. Yuk kita sambut. But. Alah iki lho. Lambi ini iki lho kok iso. Lah manut MC ini kok. Lah MC ya bebas. Eko yang golek kata-kata liya to. Yuk kita sambut sam artis berikut ini. Nih. Buat Bapak Ibu semuanya. Nya. Silakan menikmati hidangan yang disediakan. Kan. Ada bakso, so. Ada sate. Te. Juga tempe keripik kriuk. Juga ada makanan pencuci mulut, lut. Ada semangka, ka. Ada apel, pol. Juga jeruk, kecut. Dan buat adik-adik, dek. Yang duduk di dekat pagar, gar. Hati-hati bisa kecantol. Suwe. Dan buat ibu-ibu, bu. Yang duduk-duduk di tanah, nah. Hati-hati ada ulo luwo. Telusur. Apa enak? Eko telusur. Dan kata-katamu yang ngono. MC bebas. Eh. Yuk bersama-sama kita panggil HA. Artis kita yang satu ini. Okay. HA. Siapakah dia yang sudah tidak asing lagi? HA. Siapakah dia? HA. Inilah dia Sobat Ambar. Yuk. Sobat.
jimuk mik si tongkas Mas Lodong. Nggih. Ben langku Mbak Ambar iki lho. Nggih, Mas Lodong. Nggih, sugeng dalu Mbak Ambar. Sugeng dalu. Kok apik to Mas iki? Opone? Rambut apik iki. Iki asli lho Mbak, rapet ae. Ha, iki asli iki. Asli ta amet ya Mas? La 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 la. Asli iki. Heh. Heh, lak nene ya Mas. Tak gone mulih ya Om iki. Sampeyan gawa mulih. Kok nggih apa? Tukune nggo cethik geni. Tak nggih cethik geni ya. Mumasan dibong aja. Kok aja? Rambut kerek loro. Ini lo ketemu dengan Mbak Ambar, orangnya cantik, suaranya bagus. Wajahnya begitu menawan. Iki termasuk degane kambil ijo, bejane sing duwe bojo, Pak Do. Degane kambil gading, bejane sing iso nyanding. Bebasan pring kuning mangklung neng pinggir kali, sapa wonge ra pengin ngetok. Lencir kuning Merakati, sapa to wonge ra pengin nyipok. Ah, buat cipak suarane piye? Wis tau nggih. Wong kok iso piye awakmu ngrayu karo Mbak. Aja sama nek ayu wong wedok piye Mas Wado. Bocah kate ayune kaya ngene ta ya ya. Alah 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 kok ora romantis belas to Mas. Ya romantis. Ayu. Sing kekinian ngono lho Mas. Kekinian. Aduh aduh. Generasi milenial. Alismu cahayu. Alismu nanggal sepisan. Payuh alisnya nanggal, nanggal sepisan. Irunge bangir menik-menik. Irunge bangir menik-menik. Lambemu nyigar bokong cahayu. Kok urung-urung aku diokne lho cahayu. Kata kuncuku lho mikir. Apa enak lambe nyigar bokong lho orang goblokmu lho. Lah bokongnya ya sigar maksudnya ngono. Mas lipstik lambe itu lambe ku nyigar jambe. Nyigar jambe Mas Wado. Lambe nyigar bokong lah kita nyawaprut. Dibaleni neh. Baleni sing jambe. Dengan kekinian ngono lho. Kekinian. Mbak Mbak kamu dalam Mas Wado. Tahu enggak kamu apa itu cinta? Enggak tahu, kasih tahu dong. Cinta itu manis. Asik. Asik. Manis itu madu saya. Manis cocok. Itu madu. Madu itu dari tawon. Dari tawon. Tawon, tawon itu ngentup. Ngentup. Ngentup siapa Mas? Ngentup kamu. Ah, yang ngentup apanya ini? Penekanan nih kadang-kadang ya. Wah, apa nih Jejal? Jejal iya nih. Sayangku. Dalam. Walaupun aku tak setampan Cak Yudo. Tapi kamu jangan suka membanding-bandingkan ya. Enggak kok. Walaupun aku dedekku seperti ini. Seperti tapi, semar. Aduh, kok semar loh. Lagi rambutnya ini kayak. Iya. Tapi kamu jangan suka membanding-bandingkan. Enggak. Seperti kata lagu itu. Piye? Aja dipadakno isun ambi wong liya. Suarane kok ya apik lho bocah iki kok ya ampun. Apik ya. Suarane ya penak lho cangkem-cangkemane iki lho kok ya pas lho. Lambe-lambene pas. Padahal lambene yang gur kaya ngene lho delok kok. Lah lambene iki lambe sing ngarep nggih Cak Yuda. Sing ngarep. Iki kan lambene loro to, Mbak. Kalih to. Iki pertama lambe pertama. Lambe pertama, lambe kedua sing yang mana? Lah. Iki lho Bapak Ibu. Iki lambe kedua. Lambene unik. Hei, masih ngelokne jare. Apa? Sirahmu ke bokong ketek. Sing di wonge sing di. Masih kurang ajar. Mas, aja kaya ngono, Mas. Aja kaya ngono, Mas. Rumangsamu. Rumangsamu. Kaya ganteng-ganteng dhewe. Kaya ganteng-ganteng dhewe. Mandak raiku kaya tungkakmu. Lho, lho. Rapopo. Tungkakmu kaya raiku. Tungkakmu kaya padha ae kuwi. Ora apa-apa penting wedi. Aja kaya ngono kowe. Aja kaya ngono kowe. Rumangsamu. Rumangsamu, Mas. Panganmu paling apa? Panganmu paling apa, Mas? Soto. Soto. Bakso. Bakso. Aku ki lho. Aku ki lho, Mas. Damen. Loh. Malah koyo sapi ya. Ben wedi wong e kok iso. Coba dige. Ngene lho ngrayu wong wedok iki. Iya, iya. Ijo ngene iki lho, Mas Wado. Mbak Ambar. Dalem. Cintaku hanya untuk kamu. Oh iya. Cinta itu adalah cerita indah namun tiada arti. Apalah arti sebuah cinta tanpa ada kasih sayang. Betul sekali. Semoga antara kau dan aku selalu sehidup semati. Hanya Tuhan yang memisahkan. Cintaku hanya untukmu. Oh Mbak Ambar, I love you. Terima kasih. Ngomong-ngomong jalukmu piye. Tak turutane. Tak usahane. Aku ra masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe
bahagia endinge. Nanging ngopo walesanmu neng aku, kowe luwe milih deke. Boti liane. Gak apa-apa kalau kamu berat dengan ini. Iya. Terenggiling ini. Eh ngawur. Gak apa. Truwelu kok. Truwelu. Untungnya di berarti mas. Untungnya di. Bar ketatap mik terus dok lorong gitu. Sak nih. Apa lagunya coba mbak? Awakmu duet bisa perang karo mbak duet, Ambar. Mas. Boleh, boleh. Boleh. Apakah lagunya? Lagunya anu aja. Dewa Tresno. Oh, okay. Dewa Tresno. Iya. Ya. Spesial buat siapa, Mas? Spesial buat sing para rawuh sedaya dan juga temanten bertemu. Ugi Mbak Didin kalian Mas Irfan. Mas Irfan. Lagunya Dewa Tresno ini adalah karya cipta dari Mas Tono ya. Salah. Nanti Tono melok ngiringi Bose Mas Tono. Ya, nek Mas Rudi main Tono melok Mas Tono melu. Nabui. Betul. Oke. Bersama dengan Mas Lodong kita tampilkan Dewa Tresno. Adina Laras. Ono karo mlaku-mlaku ora apa-apa. Biar lebih seru. Yeah.
terima kasih Pak Ambar. Thank you. Matur nuwun, syukron. Siap. Selanjutnya Mas Lodong. Yeah. Biar suasana lebih meriah lagi. Yeah. Serampat Mas, coba serampat. Akun joget, kuin joget. Oke. Okay. Pentil persiapan joget. Siap. Oh, sorokan to iki. Layak orang iwonengen. Oke, oke. Bahasa Cina ya terima kasih. Oke, selamat. Ya. Ternyata oh hebat apa lagi mlebu kayak brutu lho hebat gone apane to Pak ya itu kan termasuk vitamin 4 sehat 5 sempurna bergizi langsung mlep ya awakmu kudune bangga iki ning sowan ngene Pak Paduka nggih dulur dhewe iki lho awakmu mau serampat enak lho dijogeti ya ne apa nggih lho piye lah dasare kok ya iso joget sekarang nek benar-benar awakmu ki dulure Pak Paduka kowe kudu nunjukkan bahwasanya kowe iso joget sing nuansane kaya wong pencak. Oke, apa? Bajing loncat coba sing nembang sapa ya? Sapa? Oh iki. Bajing loncat gerakanmu kudu gerakan pencak. Yap. Rumangsamu piye to kowe iki? Kene iki dulure dhewe tok. Tunjukkan rek. Layak wae katmang ning kene to Pak Do. Nyapa? Lah sis kene nek kipase dibae. Kono gua bias ae. Bu, barangnya delok ya ning pojokan.
lambine kembang-kembang. Mbak iki ya ngarep. Mbak malah dhuwur biru kene kembang isor tape. Kaya apa? Sawang saka kene ki madu mongso. Ya, bajing loncat daun pulus ditarik. Tunjukkan le. Joget, joget apa? Iki lo joget bajing loncat. Iki sing loncat ku sampean dadi bajinge ya. Lho kok malah rono? Lho balik iki ta? Balik nah iki. Iki lagu bajing loncat iki saka Pasundan. Pasundan Jawa Barat. Jawa Barat. Maksudnya kan gerakane kaya gerakan pencak, gerakan silat. Sigrak ngono Pak ya. Iki sesuai karo Pak Paduka. Pak Paduka? Heeh, beliau kan dulure dhewe. Oh, dadi padha cocok. Harus kuwi ngapa Ngapa ta? Ting aku mesti yok ngono lho. Lah ngapa? Ya nek wis ngene iki berarti wis siap. Iki jenenge wis siap joget. Hol. Lah iki meneng ae kok sindene. Kowe iki muninya. Sinden delok ditawabuk dhuwit atusan. Siap ya? Iya. Kene lincah. Asik yuk. Kumaha atuh akang? Naon-naon? Jurus dewa mabuk. Sek abdi nggawa darose iki ayo hey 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 so ha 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 eh ha ha eh ha eh was ha darose Likor le Yeah.
Begitu meriah, penyanyi ada 4 Mas Pentil. Iya, Pak. Ini kok dites, siji loro telu papat dites, awakmu dadi dewan pengetes, jogete sing paling apik sapa engko nerokne jogetanmu. Oke. Okay. Oke. Okay. Kowe dadi instruktur. Instruktur. Ah. Mbak penyanyi 4 berdiri semua. Weh. Wah, sing marahin joget, kowe jogete ben dibiji karo bapak-bapak okay. Sing nilainya bagus mendapatkan bonus. Bonus. Yaitu pakan ternak. Lho, lho. Tak kira bonuse opo? Iki apa iringannya apa? Dangdut? Apa? Tak cek sih no pak, iki no pak, satu per satu. Oke, dicek. Oke. Ini ke tengah mbak, non sewu mbak. Nah. Dari ini. Iringannya gak mbak? Eh? Cek jahe pongan tadi. Iya. Mikir? Iya, iya. Kendangannya piye? Didelok iki aja guyon dhewe. Maju, maju, maju. Mundur, mundur, mundur. Maju, maju, maju. Mundur, mundur, mundur. Jaipong, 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 duk, duk, asik. Kudu iso. Sing terakhir nek duk-duk emang ya. Parano pisan kas karo kendange. Tutak dantak, tutak dantak, dantak dantak, dantak dantang. Maju, maju, maju. Mundur, mundur, mundur. Maju, maju, maju. Mundur, mundur, mundur. Jaipong, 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 leguk, leguk, asik. Ayo siapa sih? Mbak Ambar sih. Mbak Ambar maju. Mbak Ambar kan pas beleguk-beleguk los nih. Beleguk-beleguk. Enak ya Mbak Ambar. Tokno belegukmu. Siap. Maju, maju, maju. Sik, sik. Aduh, aduh. Mbak Ambar yang ku cinta. Tak cium lo kamu. Eh, posisi maju. Gue langsung cium. Langsung maju. Tuntak dantak, tuntak dantak, dantak dantak, dantak dantak. Ya siap. Iya, iya, iya. Maju, maju, maju. Mundur, mundur, mundur. Maju, maju, maju. Mundur, mundur, mundur. Jaipong, jaipong, jaipong. Bleguk, bleguk. Lulus, Pak. Lulus. Kasih nilai, kasih nilai. Nilai, nilai. Nilai kena coraku tak pici. Pitu. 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 Oh, ya, gentiki, gentiki. Kowe keri dhewe kowe nyapun jaluk dhisik bareng. Iki lho nek didelok bongkong-bongkongane apik iki apik. Siap. Ya, siap ya. Ya, ya, ya. Tar, maju, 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 iya, mundur, mundur, mundur. Maju, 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 iya, mundur, mundur, mundur. Jaipong, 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 bleguk, bleguk, asik. Jaipong, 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 bleguk, bleguk, jaipong, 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 bleguk, bleguk, jaipong, jaipong, jaipong. Blegu, blegu. Sik, sik,
sik. Ora le bareng pas ngene suarane kresek-kresek. Nggih, mbol apa kuwi? Iki pira Pak bijine, Pak? Iki tak biji 8.5. 8.5. Iya, no apik kok. Mleguke ngene kok mari. Ya nduk, gendhi kuwi aja kalah karo adike ya nduk ya. Aja kalah karo adike. Sing apik lho. Untune dipasang pager. Bojoku behel. Bojoku ya tak pasang kawat lah kok tanggoku ngeteri semen wedi. Apa arep dicor sisan? Arek dicor. Siap ya. Coba ya, apal ya, Nduk ya. Insyaallah, insyaallah. Insyaallah, Ustaz. Yo. Maju, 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 heeh, mundur, mundur, mundur. Maju, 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 heeh, mundur, mundur, mundur. Jaipong, jaipong, jaipong. Bleguk, bleguk. Alah, alah. Pintere putrane sapa iki? Putrane Pak Yudha. Alah, putraku, bentar tak rapi ya. Hehehe, ora oleh. Anak kualon, anak kualon. Iki karek sitok. Bijine pira? Arek sitok iki lho, he? Bijine pira iki? Iki nek biji paling ya 8 punjul seprapat. 8 seprapat. Iki rada apik. Dipotong pajak 0,5% karo becak 500. Iki ya? Iya iki. Iki mesti apik iki. Iki apik dhewe iki. Iki apik iki. Ayo nduk tak dusi sik yo. Heh. Langsung ae saiki. Apik desuk 200 lho iki becak iki. Ngene ya? Sing apik. Aja ngisini-sini kowe. Cengengesan ana tuwabuk kene nek ora. Eh, gue selentik, gue kok tabuk oh, gitu ngene. Siap? Iya. Daipong, daipong. Maju, mundur, mundur, mundur. Maju, maju, maju. Mundur, mundur, mundur. Daipong, daipong, daipong. Leguk, leguk. Daipong, daipong, daipong. Leguk, leguk. Daipong, daipong, daipong. Leguk, leguk. Daipong. Jaipong, jaipong, blegu blegu. Jaipong, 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 blegu blegu. Jaipong, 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 blegu blegu. Jaipong, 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 blegu blegu. Wes bar bar, dak blegu, dak blegu. Piye, kakean, kakean. Ngono andine nantang nantang bareng dijak blegu pisan ya lemes ngono lho kowe iki kok gak kuat gak kuat. Genti lodong dhewe nyecal. Kok tak nonton. Nang kowe, sabra. Padha karo Kimang. Iya ta. Ya. Apa nono? Ya. Maju, maju, maju. Mundur, mundur, mundur. Maju, maju, maju. Mundur, mundur, mundur. Jaipong, jaipong. Loh, loh. Piye ta kowe iki? Bleguke lho ndi? Padha karo pentil menak iki lho. Delok ento, inget ana. Disawang. Ya, ya. Maju, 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 mundur, mundur, mundur. Maju, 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 mundur, mundur, mundur. Jaipong, jaipong, jaipong. Oh alah, tangannya dekatnya sirah. Ya. Tangannya neng sirah, lepas setang, setir. Ya, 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 ya. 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 Tutak tang. Maju, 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 alah, mundur, mundur, mundur. Maju, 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 mundur, mundur, mundur. Dari. Alah, nata popo, nata popo lho kowe. Nata popo kowe. Malah kecepet reng. Bu, sampean nggih ngersane bleguk-bleguk. Monggo, mboten. Mboten. Oke, untuk selanjutnya langsung anu kita panggil panjenenganipun yang terhormat Bapak Paduka untuk bergabung bersama dengan kita. Monggo, Pak Paduka, monggo disilakan Pak Paduka. Wah, iki hebat-hebat. Yo, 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 ae ya, eo a, dua lulu, enak e, ngetan bali ngulon apa setia ning kelakon. Ya mas saya tidak diusata cinta ini suaranya ngelokor tadi cinta ini, ini lu jeng dalu pak Duka
Welcome dalu Mas Yuda. Alhamdulillah barokallah dalu punika saged sowan teng dalem panjenengan. Amin. Mugi panjenengan sakeluarga ginanjar ing kawilujengan katentreman lan kabahagiaan. Amin. Pinaringan keselamatan dohiron wabatinan, selamat dunia lan akhirat, lancar rezekinipun. Amin Pak Yuda. Nggih. Niku wae asal ngapalin nami kula kat jam pinten, kat enjing wau, kat siang wau, kat dalu wau. Nggih. Kados namung duka. Duko mawon. Niku kok apal banget kalian nami kula paduka niku jam pinten kok asale belajar. Kula pare namung duka. Nuwun sewu paring asma jenengan asli sinten, Pak? Asline nggih. Nggih. Pun omong lintune lho nggih. Mboten asli sinten? Paduka. Waduh paduka raja. Nggih. Paduka. Paduka. Sampeyan geleh sak Indonesia nggih namung enten sedengar. Namung sampeyan. Iki ngewuhne lho, Mas. Iya. Diceluk duka aku dikira gak ngerti, diceluk padu darek gegeran, diceluk pa dikira bojone. Makanya malah sirkul yang panggah duko-duko sirkul jengi kulo potong. Ojo Pak malah ndak penak. Duko ini nesu. Berdua kulo ini kulino bakul jagung. Oke. Okay. Jadi kurang api ini kulo potong repaksi namanya. Wah, wah, ngapunten Pak Yudho ya. Cik Pak, Pak Paduko. Dalam. Tak kompliti saiki pokoknya Pak Paduko. Ojo, nah. Ojo separuh-paruh. Oke. Okay. Kok Pak Padu dikira gegeran malah. Pak Paduko. Dalam. Iya. Niki hebat luar biasa. Niki kula namung derek ndedonga mugi-mugi pengantin kekalih menika atut runtut rerentengan panjenengan enggal pikantuk putu Pak. Nggih matur sanget. Putu pinten Pak? Pancen putu nang sel pinten? Putu pinten? Insyaallah kalih niki mau. Lho namung kalih? Kalih. Mbok genepi 11 damel bal-balan. Dadi 5 menit. Kesebelasan niku mengke. Lagi. Paring dawuh tapi badhe nembang Pak duet kalih penyanyi. Ngoten nggih. Nggih no. Nggih. Tembangi napa kok nanggap kok gak nyanyi. Pindah malih kula matur nuwun sanget. Siap nggih. Dumateng saking tim Pak Yudho. Siap. Nge. Dalu niki sampun nyengkuyung dumateng napa acara kula nggih. Siap. Mekaten lajeng ping kalihipun ngapunten kathah kula matur nuwun sanget, matur nuwun sanget dumateng dulur-dulur panitia ingkang saged nyengkuyung anggen kula. Gadah damel menika kula sakti namung matur nuwun sanget nggih. Mbok bilih wonten kelepatan kun kula nyuwun pangapunten kang kathah. Nggih. Pindah malih matur nuwun. Nggih. Bilih wonten kelepatan kula nyuwun pangapunten nggih. Nggih. Sampeyan kok cocok dadi moden lho Pak Duko sampeyan. Kayak tukang ngajatne wae. Niku pantes. Niku wae kat sonten jenengan critane namung Joko kali perawan, Joko kali perawan kan. Nggih. Kula malah mireng cerita kula no, jamane sekolah SMP. Nggih. Lah niku kanca kula niku nggih, Tasik Joko nggih to. Lah niku anu napa niku ker rabi-rabi mboten purun. Oh, terus kan terus asal bojo niku ya rondo. Ya kisaran umur malah menak orang ngajari malah pengalaman pengalaman. Warisane akeh. Walah sampean yo pinter to, Pak. Umure kira-kira ya sudah telu Mas. Nggih. Ya sarane wis dadi manten seneng to. Nggih. Lah waktu malam pertama ya to. Malam pertama niku kok ya antuk. Apik iki malam pertama. Malam pertama nggih to. Nggih. Ya jenenge ya usrak-usrak-usrak. Usrak-usrak. Malah iki apa. Cok. Aku malah gemes malah. Lah bareng ngoten niku nggih. Nggih. Panjinge. Nggih. Panjinge lah kok sing namine Joko niku wau, sing Joko niku wau. Nggih. Lah kok mboten enten nambekane to, Mas? Lho, lah kok sakit, Pak? Lah wong bar malam pertama kok terus meninggal. Lah nggih, akhire kan diparani si dokter. Nggih. Dokter. Nggih. Cirase piantune kok keracunan to, Mas? Lho, keracunan apa, Pak? Keracunan. Cirase yang ngombe susu es pahit ngoten punya. Ah, ternyata ngombe susu kedaluwarsa. Salahnya orang digebek sih. Nah, digebeknya apa? Mau digebek ya anget. Kapok weh kedaluwarsa. Pengalaman kita gitu, baru. Oh, iya. Moga Pak, kali sinten Pak. Kalau tak nembang ngawon ya. Oh siap. Kali penyanyi tuh Pak, masuk piyambak. Oke, kali penyanyi. Mbak, sampean Pak. Lagunya apa Pak, tembangin apa Pak? Lagunya Didi Kempul Pak. Didi Kempot. Ini kok jenengnya Didi Kemproh. Kempot ya kempul. Siap. Oh banyu langit cocok iki. Barokah. Ibu-ibu, mbak-mbak, mulai badhe jogetan. Enak. Lungane
nganti suwe-suwe. Mantap. Pamit esok lungane arang nganti sore. Enak suarane. Janjine lunga arang nganti suwe. Nganti kapan tak enteni satekane. Asik, mantap, tepuk tangan untuk Bapak Duko. Spesial untuk Bu Yahmi. Bu Yahmi neng di bang. Niki, Bu, sampean mriki aja melu nyuting. Ayo Bu, sini Bu. Bu, mangga Bu. Diabadikan, diabadikan dengan syuting. Yo. Mangga Bu. Hihi. Tepuk tangan. Soro angin, angin sing beritu hati. Minggir perang weh, sing duit tekan. Angeling ake, seliramu sing tak tresnani. Pengen nangis, nyata hati. Suera lero, senajatmu. Saksi dari kebahagiaan kali Pak Paduko punya goyang, ada Pak Paduko dan Bu Yahmi. Tepuk tangan yo. Pasukan jogetnya monggo merapat.
lagi. Gila, ke. Gila, ya, ya. Gila. Pesan kas, kene ya. Oke. Satu lagi. Bu, monggo lo wong pawan-pawan medal lo, Bu. Monggo nah. Sebaran duit, Bu, monggo. Sapa abani sebaran duit. Drame ning, drame. Monggo. Monggo Bu mriki, Bu. Duduk lambianyar. Sehen jero lamariku. Nanging bojo anyar sing wong pamer kene aku neng apa seneng aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar neng arepku. Pamer bojo ya bojone dipamerne ya bareng Pak Duka. Asik. Asik. Monggo Pak Yuda. Asik, asik. Adina Laras. Belum santai, ayo. Rasane wong nandang kangen, rino wengi atiku rasane peteng. Tansah kelingan kepingin nyawang, sedelo wae wis temo tenan. Hey hey hey, janji tekane kowe. Mari.
aku yen kawe lorokku pamer bojo anyar ning arepku. Citra janji tekane kowe ngapusi nganti sepene suwe ning gonku langsung disuwel nang kene. Oke, oke. Luar biasa. Oke. Oke, terima kasih ibu-ibu, matur nuwun. Ayo. Istimewa tenan Pak Dos, semangate. Semangat Pak Paduka luar biasa, dulure akeh. Kroyokan dhuwit nganti desel-deselan wong wedok itu langsung dilebokno mak belundeng, belundeng. Belundeng sampean kok yo ngemake lho. Iya duwe ngantek luwencu. Mbah ya menenge gak melok kriyuan. Wah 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 hebat hebat hebat. Iki Mas Lodong ya. Ben suasananya lebih menarik. Menarik ben lebih atraktif meneh. Tarik anu ae apa ki? Napa Pak? Panuragan. Riok. Riok, riok. Riok. Oke. Ya ana pembukaan Mas. Ya ana pembukaan ya. Yo, dulure atraksi yo. Yo. Wah. Sepiro gedine sengsara yen tinampa mung dadi coba. Sapa kang suci bakal adoh saka bebaya pati. Wat hoi wat hai ha ha la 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 hey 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 so so eko eko le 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 kinko kinko nek awakmu gelem salto ya ta Pak, Pak Paduka, nek awakmu gelem salto, disawer karo Pak Paduka. Oke. Sekali salto, sawer. Pak Paduka mang siapne Pak Paduka. Pak Paduka, sampean siapne Pak Paduka. Iya, ya, Mas. Salto. Hait. Wat. Ha. Ha. Hait. Ha. Hait. Ho, hait. Ho. Wah, la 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 la. Pak Paduka. Lho lho he he he. Urung pun piye to? Pak Paduka cek rono njimuk dhuwit kae dhuwit sing entek.
Sik ngenteni sik, jek parake mrono ngembuh ning ndi kae? Tas ge sebaran ki Mas sik kok neh. Rencana arep dijemuk Bu, sampean mboten beto ta Bu? Mboten. Kala Bapak Paduka cek rono sik, tenang ae. Kula bali nek. Deleni ya. Nyawer yo. Oke. Yuk. Yo Mas. Atraksi bukan sembarang atraksi. Yo. Ini dia. Sepiro gedene sengsara yang dina pamung dadi coba. He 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 a ha ha. E oi e oi e oi. Hai. Nah, hai. Aja salto sik ngenteni Pak Paduka. Eh, ngenteni Pak Paduka jumbut dhuwit. Sik, sik tak awasane wong e rung ketok. Cepet Pak Paduka. Ya ya sik ta. Sabar ta, sabar. Sabar, tenang ae. Hei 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 la la hei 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 oh hei hei urung urung hei urung kose hei tenang urung hil balik nih se ganti kue aku lepas baju biasa ya Rio ki ora tuku klambi ya to Pak ya ono rogo eh manu rogo iki ben gagah tunjukkan awakmu berotot. Tepuk tangan di bebu. Wah, gila reyok tenan iki. Asik. Wah, wah sispek wetenge. Yo. Terduan Pak. Apa wis dikai? Durung jane. Lah iya gitu loh. Wats. Wait, ha, ai. Wait. Ha, ai. Ha, ai. Sip, ha. Hop. Dasku ketatap kok. Ora apa-apa pendekar kok. Iya, iya, iya. Anu, jurus. Oke. Wah, 26 dik. Was. Hai. Lo, hai. Sat. Hai. Cah kene kok padane. Ayo. Tepuk tangan. Tepuk tangan.
Eh, gono kowe leh pira kowe? 100. Heh? 100. 100 tenan porawi. Tenan gelo. Lah iki kok iso 2000 piye to kok? Wong edan. Lah kowe gak gawe salto. Gawe salto. Conto pentil. Ayo iki. Yo. Wacat. Ha. Ngapunten Pak Bu mangurunke riyen kados dadi gak patek kesel ngono lho salto. Ya. Ya. Ah. Ya, heeh. Ah, heeh. Heeh. Heeh, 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 heeh. Was salto jungkir iki ikil. Lah. Lah. Ha. Wah. Ha. Latala, latala, lo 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 lo, latala, lo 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 lo, la, hai, hai, la, hai, hai, wa. Ya, kaya iki malu, ulang-ulangan le. Nge. Ha, he, ha, he, la, la, what, la. Jungkir kita lagi, arak jungkir, gula enggan resik, aman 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 aman. Ya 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 ya, aman aman. Halah halah, lah halah, ayo til, huhu, meh til, pisan kastil, atraksi, gose atraksi se kok eh, nah, gih pak, niku mawan pak. Hehehehe Ini kira Ha Hai Alah alah Boten sembarang sikil, niki sikil asli saking aluminium. Lah, hai, ho, hai, ho, lah, sip. Hei, moro, langsung tangane, piye. Asik, alhamdulillah, alhamdulillah. Ngene tok 200 piye, ayo. Orang gila, orang gila, orang gila, orang gila. Tarik napas, tarik mulut. Ya, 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 ya. Ah. Apa? Ngatu senti. Mawes entuk 2000 ngono lho kowe, 2000 karo 200 akeh ndi? Akeh 200. 2000 karo 200 kok 2000 karo 200. Kok akeh 2000 ya? Iya. Seneng 2000 karo 200 akeh 2000 kok. Pisan kas diadreki Mbak-mbak. Oke. Siap. Sopo Pak pilihane, Pak? Ayo diadreki. Sing gagah ngedrek sampe ta? Kowe iki ya. Isa-isa Wah Ramane Jaluk ora. Aku jaluk, jaluk. Seneng aku ngene. Gelem, gelem. Awak kene, Pak. Kok kene? Ngene to lungguh ngene sik. Ya.
Wedak. Koso penak. Wedak. Mbak. Asik piye, Dok? Yo. Ayo. Ora oleh. Ora oleh. Nyapa? Piye to iki? Enak. Neh. Meneh. Tak. Piye? Es, heh, lakon Sun Bokong. Kok iso Sun Bokong piye rumangsamu iki kok iso? Tempuk kene kok. Oh, iso. Sini coba C. Yen aku kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu neng kamarku. Yen aku kangen karo sliramu. Tak los fotomu neng dompetku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jeneng. Tarik Madiun Ngawi. Ardina Laras. Oke. Ardina Laras. Bapak Paduka bersama Ibu Nyami sekeluarga sehat, berkah, barokah, panjang umur. Terminal Madiun Ngawi gondolanku ora bakal aku lalekake. Biar aku dipecat anake padu kirang bangku pecat anake pinggir babakan. Terminal Madiun Ngawi tulangku ora bakalan aku ngelalekke. Jaman semono kowe janji karo aku, nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Alang kota lumping, kota lumping, kota lumping.
luar biasa. Iki genti ngetes ibu-ibu yang jajal ya. Oke, okay, oke. Okay. Ge sapira Mas Waugi ini sapira. Jajal ibu-ibu apal ora jajal. Ngomong. Tak turutane. Aku ra masalah sing penting kowe iki ngarep dhewe iki apal mbae gak apal lah mbae sampean apal Pak apal mboten mboten tapi kula tes nggih nuwun sewu kula tes nuwun sewu nggih nggih coba Pak coba kanggo mbae di toko gak enak dalane sampean ngebek-ngebek nggon nggih. Bawa kami gedi-gedi lho gue ngarep Mbah sampean gih paring asmo Mbah Sinten Baimah Mbah siapa? Baimah Mbah Himah dalem dalemnya pun di Mbah Himah Banyu Songo Wiki ngomong ngomong piye to Pak? Jalukmu piye jalukmu piye tak turutane tak turutane tak usahane tak usahane aku ra masalah yen kon berjuang dewi rada opo yang kon berjuang dewi rodol berjuang dewi alah brodol dewi pitoh Mbak sing penting kowe bahagia endinge saagak ke piye ah dalah jebles sampean umure pinten Mbah duka 80 80 gantuk 79 non 80. Swidak ya tak gawa mulih. Kaya tuku. Sampean Mbah sinten, Mbah? Sampean Mbah sinten? Tamini. Hah? Tamini. Mbah Tamini. Daleme pundi? Iki mawon. Ngomong. Gak apal, Mbah, malah jegigisan. Ngomong. Bareng. Tak turutane aku ra masalah tentang jiwa dewe sing penting kowe bahagia endine tepuk tangan untuk Mbak Ambar dan Mbak siapa Mbak jenenge sampean Mbak Lisa, ayo nemen diatur nih untuk
Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin tamu undangan semuanya, Mas Pentil, Mas Lodong, banyak kesalahan, banyak kekurangan. Saya Cahyudo CS, mohon maaf yang sebesar-besarnya, dan tetap akan langsung dilanjut oleh Adina Laras digoyang bersama. Yo. Semanggakan, engkang badhe nembang monggo. Aje monggo kagem semanggakan, kagem dulur-dulur monggo. Sedanipun nggih, sesarengan para kadang Adina Laras ugi wonten Mulya Agung Profesional Audio Eka Jaya Video Shooting. Monggo.
Oke, sugeng kutur sugeng tindak kagem Kang Mas Yudo nggih, motor sumban won. Monggo, Mbak, duel. Terminal Madiun Bendosari. Yen aku kangen, kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu neng dompetku. Lo bahaya. Apa kowe ra krasa tak batin saben dino ra bakal ilang jenengmu neng atiku. Tes satu di coba. Terminal Madiun Ngawi kekenanganku ora bakalan aku ngelalake. Biyen aku duwe pacar anake batu kiran bakul pacar ono ing pinggir perbatasan. Terminal Madiun Ngawi tulangku ora bakal aku ngelalake. Biyen cuman semono kowe janji karo aku. Lah piye kake podo dilere karo kowe ngingkari janjimu. Andina yang aku kangen, kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu neng dompetku. Yang aku kangen, kangen karo sliramu. Tak elus-elus fotomu neng dompetku. Opo kowe ra kroso dapetin saben dino ga bakalila jenengmu ning atiku. Apa kowe ra kroso dapetin saben dino ga bakalila fotomu monggo Mbak. Goyang Mbak. Iya. Wis rada kesel. Masukke. Tak nyawang. Siap. Terminal Madiun Ngawi enggen dolanku. Ora bakalan aku ngelalake. Biyen cuman semono kowe janji karo aku. Kapan tadi aku lali? Kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu neng dompetku. Yen aku kangen, kangen karo sliramu.
terus apa temu neng dompetku. Oh pokoknya rekoso dapetin sebelino dapet kalilah deneng muni ngetiku. Oh pokoknya rekoso dapetin sebelino dapet kalilah deneng muni. Satrepon saking para kadang adina laras lumaser wonten kersane panjenengan wonten pamundutan tembang saking Bapak Agung Srianto ingkang pundi patunipun kula suwun berkahipun saking panjenengan Mas Agung monggo tik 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 monggo Bapak Agung Srianto kula aturi jekare paling gawe pinuju atus asmar gelaran monggo Pari cas pari berkucuk debatang poro tamu dengan kagung Pak Putri Eka sabun sampe rawa makam pala menunggal menunggu kepapan monggo monggo Bapak Agung saya berkata kan Dina Laras mungkin sebuah yang pulyo Agung Profesional Audio monggo Bato monggo Bato monggo oke perwakilan Bato kalau semanggaken Gondes kene
Pak, ini perwakilan ibu. Oke. Kulo mbato, napa maneh lek sampean gelem sauto? Kowe mundak engko. Sauto mundak engko. Iso pendekar ora iso sauto. Oke. Mbah, amit nuwun sewu. Iki Arjuni kan basic-e duet to ya. Lah, iki duet 300 270 450 kurang selawe. Alah, lek iki arbolo dhewe 70 ae wis. Nggih. 70 budal yo. Wis dadi. Yo wis. Yo Lisa Arsya, Adina Laras. Dados. Kok mari ngene dirimu sing nyanyi. Leket dewi nganggur ae lho. Tombo loro. Mengapa dalam perjalanan cintaku selalu ada yang merintangi? Pada diri yang hina. Wow, sini mewah sekali. Takkan lagi ada satu Jut. Oh,
menggoda darah lincah. Bejane wong lali sik bejo wong eling lan waspada. Akhirus salam wabillahi taufiq wal hidayah wa inaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu rahayu. Terima kasih. Matur sembah nuwun.